Sugeng enjing lur, iki ceritane dik nenggone bulikku enek acara tasyakuran kikoan ya lur. Iki aku bantu-bantu mbunteli sate. Terus ana sing mbunteli sego ni berkat ngono kuwi. Ning kene terus iki enek sing dadah-dadah. Iku bulike anake bulikku ya lur. Oh, iki terus eneng sayuran sing isik kuwi durung diwadani besek. Lek neng desa nggonmu sik usum ngene iki ora lur? Berkatan ngene iki. Nggonku usume ngene iki. Nah iki ngedahi adine mbokku kuwi lur ya, klambi ijo toska kuwi. Iki ngedahi sate dibunteli si papat-papat ngono. Terus iki ngedahi tas. Tase kan diwadahne tas becek ngono kuwi lho lur. Nah, tas becek ngono kuwi dikeki berkat, dikeki nasi kotak, terus dikeki jajan, terus karo amplop ngono kuwi. Ning kene usume ngono kuwi lho nek daerah Ponorogo. Nah, iki wis dadi kabeh, wis ditata, wis rapi. Wis karek nunggu wong ngaji mara ya lur. Iki Mbak Ayu kuwi lur. Mbak Ayu ngewahi ngedahi tas. Iki anake mbokku. Nah, iki padha kumpul bareng ya lur. Nek ra pas menering ngene iki ya ora kumpul ya. Wis ya lur, sing ngono ya lur ya.